Stop ora setok men gentenan nyambut gawe kok ya. Ora sok aleman lho. Pak getak-getak lho engko. Ha iya. Truk. Kemana janji to. Kok nek Mbah Waluya ora bali lho. Ya wis kaya biasane kae ngeden sesuk anu. Laris kok cedak karo iki. Lah iya apa cedak tungkaknya jenenge alis apa. Ini rada saru lho arep ketoke ngene. Ora apa-apa nggawa buku karo papan tulis sesuk. Cengelke. Wah. Reng. Truk. Kowe karo aku didadekke gabah. Wah. Oh budhek ora gajah. Hah? Gajah. Aku kok kaya tanganku menjulur mengarep ki telale wae ya. Coba tubahke. Oh iya, telale. Sikilku sikil ngarep. Oh. Aku malah neng mburi ngene sikilku dadi sikil mburi. Tanganku kok dadi teng telekuk ki buntut apa ya, Tru? Heeh. Wah, ngene kok. Buntut iki nek tak ngake kok kaya ana cendelane cilik ya, Tru. Kuwi bokong, Reng. Oh, caidan ora. Bokong ta iki, mulane kok pading. Kowe engko semise lho nek nggo nelek. Aja nelek. Ya dedet jleng, dedet jleng, dedet jleng nang deng tulun tak keblem ngono. Kok iki kok tang tang tak tung. Oh kok kaya terus prolog. Ah iya. Wayang bingung. Merono mrene. Ayo nggo gerak variasi. Ayo apik. Iki kok nganggo mandek? Iki diteruske pocong sik, Reng. Pocong. Mangga dipun asta mikipun. Mangga, Bu. Bu. Mangga. Ngelmu. Stop. Dudu ciri khas warga Larasya. Stop ora. Stop men gentenan nyambut gawe kok ya. Ayo sing jatah pocong sapa? Heeh. Ora sok aleman lho. Pak getak-getak lho engko. Ha iya. Oh jatahe dhewe-dhewe kok ya senengane ya Trek ya. Men semangat. Padha karo piyai klepu kene nyatane le wayangan ya semangat luar biasa. Biasane gara-gara niki penontone wis suda akeh niki isih ajeg wae. Ha iya. Ketok liting jenggunuk. Kok gak mung ditatani watu. Ha iya. Ora, soalé petenge. Oh, kok tonton isih. Wah, uyu-uyukan ra karo-karuan. Uyu-uyukan wong lima dadi siji. Heeh. Wah, ya syukur alhamdulillah ya Reng. Ki mujudake kekompakan ning warga Klepu sing padha ngadani rasulan di bawah naungan Bapak Dukuh. Ya. Sing wis kepareng ngumpulake para warga padha suka-suka parisuka. Truk. Kemana janji to. Kok nek Mbah Waluya ora bali lho. Isih ana apa? Isih ana iki pajake ora. Kene Mbah, ngancani kene? Ya. Ngancani iki eneng apa-apane apa ora engko ditagih Mbah. Wis ta, ora usah kuwatir tak tukoke rokok sesuk. Oh iya. Nanti Mbah Waluya. Eneng ta? Kon tindak rene. Nyuda ke anu apa jenenge iki gawean. Ya. Aku sing ngakon, pokoke sesuk ngenteni aku bubar. Ya. Ha iya. Ndak ora ngenteni le rampung. Ayo, genah nek bengi iki ra pepayon kowe, Mbah. Cara klitian tekan kene. Yo. Ada? Nggih. Mesake ora. Ya ora apa-apa. Aku ki wong iki nganu kok, Mbak. Apa jenenge iki terbuka kok. Ya.
Aku ana sing ngabari Mbah Waluya ana. Wis takon munggah ora masalah. Nggih, kula pun munggah. Sesuk tak jalukke panitia. Kula medun nggih. Kok medun piye? Lah jalukke panitia ya urung karuan kok. Wis aja kuwatir kowe ki ora percaya aku apa piye? Oh nggih. Iya. Kula ora nganggo apa-apa, kula sir kula ni arep menikmati wayang sewengi dek kaya ngapa sampean malah ganggu aku. Ora ganggu sampeyan kok njur menikmati sak penake dhewe. Wong sampeyan nek mayang cakro aku tok kon munggah tok kon bintang tamu kok. Padahal kene ra tau bintang tamu dadi glagep-glagep ning dhuwur. Nggih. Sing jeneng mayang iki beda karo ngadep penonton langsung lho, Mbak. Ah nggih. Aku nek ngadep kaya sampeyan ngono kuwi mentalku durung tekan. Nek ngedep kelir ngene iki wis terbiasa. Nggih, benten-benten kula kan ngedep keler ngeten ya ora iso. Nek kok mayang cakro. Nah, iki nek mung nyilih sampean kelirem. Nek kok kelir dhewe rak mboten. Oh, iya. Ademe ra ilok niki Mas Bagong. Nggih. Sampeyan teng pundi niki, Pak? Teng mriku wingking. Aku ora ngabari nek rawuh. Wah, nganti kaya apa dikabar-kabar kaya mau. Ben ngeten mane aku gumun arep ademe kok ngene iki ana sing ora gelem mentas. Sapa? Iwak laut ku cetha ademe kok ngene kok ora mentas. Mbok sampean slulup tok cekel tok kon mentas. Ya ampun nesu aku ki ngomong sak benere kok. Aku ngomong iwak ki kan sabane banyu kok ora gelem mentas. Oh ngono to, tak kira nek kademen yo mentas. Oh nggih. Ana iwak sampean kademen. Mboten. Wis ora gathuk iki. Sampeyan kademen boten? Kademen. Nek kademen kok le adus nganggo jaket. Iki yo nggo namu to ya. Arep tanggo wis dienggo sik. Iya. Kok yo ana iwak bodho. Kok iwak bodho sapa? Nah wis kembung kok ora mentas-mentas ngono. Iwak laut jenenge kembung ora mentas-mentas. Iwak kembung kok ora mentas-mentas, ngombe banyu pirang-pirang kok ora gelem mentas. Iwak laut ki yo ana sing ora gelem kelangan pulsa bareng. Weh, iwak laut kok nggawa HP? Ha nggih. Iwak napa niku? Cumi. Kok cumi? Cuman miskol. Cuman miskol, miskol ora. Nggih, kula nuwun Mas Bagong. Nggih, Mbak Waluya. Jane kula meng ngarep rasulan kare nonton wayang. Mboten apa-apa. Sampeyan kok ya dengaren nganggur dagelan larise ra jamak-jamak. Wawawan pun buruh gek gandeng jenengan ten mriki gek kula nu kepengin tirakatan jenengan ngendika wayangan kok ora meng nonton wayang ning karo tirakatan. Nggih. Kula suwe ra nonton wayang wutuh kula nonton teng mriku mburi kelir. Wah, polahe jan jos. Salane nek nonton saka mburi kelir apik banget jenengan. Napa nek? Wayange obahe nu kaya obah dhewe ngoten. Ya, karang asline wayang ki nontone saka mburi kelir kok, Mbak. Asline. Asline nggih. Mula mbiyen iki rak geni ki rak obah. Nggih. Ubuk-ubukne wayang niku tancepke kaya obah dhewe iki. Nggih, jenenge ayang-ayang. Oh, nggih, nggih. Wah, sindene tak rungokke ana sing saka Meduru, ana saka Banyuwangi, ana sing saka Majenang. Basane ya do beda-beda. Nggih to? Nggih, nimujudake swijining persatuan. Nggih, Madura kula mbiyen NTB-ne ya Saba Madura suwe. Wah, sampean? Nggih. Berarti sapa Madura? Siji tok men. Napa? Niku nek wong Madura nek muni durung niku dorong. Oh, muni durung dorong. Mulane blanja ning supermarket sedina ora mlebu-mlebu. Amargane? Lah tulisane nggon pintu niku dorong buka. Dorong buka maneng arep toko. Ya men kok dorong buka katanya ngoten niku. Oh, durung. Lah iki nek basa mriku ora dorong. Dorong nggih. Kula teng mriku ya tau bingung. Kenapa? Amargane rak ana wong lanang bengok-bengok. Bocah dikandani ra gugu ngono kuwi. Anakku panas mangane radiator ngono waduh. Ora semplok cangkeme aku. Mboten mangan radiator maksude radiator nek mriku radiator. Oh, radiator niku radiator. Lagi dong kula mulane. Nah, nggih. Kula ya wis tau dadi tukang parkir pardu karo wong Madura kok. Paduane wong Madura. Nggih. Sebabe Parkir to mobil ngoten. Bar blanja kula tukang parkir, kula tampani belanjane kula buka. Dibuka mesinnya ngarep. Loh, mesinnya kok ndak ada ini. Ini mesinnya di mana ini? Makanya ada mesinnya, tadi ada mesinnya. Terus saya bilang, nek PW ini ku mesinnya ten Buri Mas. Oh, untung ada serepnya. Ngoten niku katanya. Padahal mek nek PW nek ten Buri mesinnya. Ya. niku asine sampean yo edan, medune yo edan. Eta nggih. Padha-padha lewedan, heeh. Ah, Mbak Waluya, wah iso ketemu nang kene seneng aku terus. Nggih, kula nggih seneng niki. Ah mesti seneng aku. Nah, sampean iki ditutke kok malah ngono to aku. Ngono ki nek sampean seneng aku susah, sampean kok susah. Ngono ya beda-beda. Iya, nggih. Ayo
Karo diselani tetembangan nggih, Mbah. Monggo nek saged, monggo. Ayo, Mbak. Orisa saiki jumeneng Mbak ngancani Mbak Waluyo kae. Kene. Wah, iki suwe ra kepenuk, kepethuk karo Mbak Orisa iki. Kepenuk, kepethuk kok kepenuk. Wah, wong wedok iki anggere arep ngaduk wis barang-barang benakke wis. Ya iya, mesti benake jare. Ora ana sinden arep maju benake gendeng. Rumangsaku kok nggon aku kabeh dienggo. Lah aku nganggo apa iki terus? Tak openi kalah. Kene Nduk Cahayu. Mbak. Wah, putuku. Enjang ya, putuku. Ketoke kok wis rada anu iki. Rada pripun? Kok apa jenenge? Denduk. Kaya gareng no wetenge wisan dadi wis sisi ta, Nduk. Niku karang nembe hamil muda. Oh iya. Iki maksudnya apa dibiar-biar iki? Hamil niki bukan mengandung tapi hamil, bener hamil. Kok hamil? Soalnya hamil kalih mengandung niku beda. Bedane napa? Lho beda nek. Padha wae niku padha-padha limeteng kok. Mboten mengandung kalih hamil beda. Bedane? Nek hamil niki. Nek mengandung niku benten. Mosok ning minuman ini mengandung alkohol. Mosok minuman ini meteng alkohol. Ora beda. Mengandung kalih hamil beda. Bahasane Indonesia hamil iki mengandung. Nggih, lha nggih mengandung kok hamil. Nek ana tulisan awas mengandung racun apa ke awas meteng racun nggih mboten. Mengandung ya nek hamil utawa bunting ngoten lho. Ngoten Nduk. Nggih, Mbak. Heeh ya wis tak dongak-dongake kowe kepengin lanang apa wedok anakmu? Lanang. Oh iya. Anakmu wis pira ta? Setunggal. Wah, pisan iki. Kalih niki. Oh, arep loro kuwi. Wis tau nglairke. Sampun. Ya wis kaya biasane kae ngeden sesuk nek anu. Ngene lho, nek manut aku, kowe iki ora aja manut Mbah Waluyo. Pripun, Pak? Pengen lanang apa wedok? Lanang. Lanang. Kuwi kudune le berhubungan nganggo biyen nganggo anu ora apa jenenge iki? Doa ora. Lali, Pak. Aduh, kesusu kok. Kuwi iki sing lanang ora wedok pandeng-pandengan sik. Mergo tresna ki asale saka mata. Pandeng-pandengan, Mbak. Ya Kowe iki lho bojomu aja karo Mbah Waluyo. Atene kesenengan kono. Ya ora anu ya bener ngendikane Mas Bagong kae. Nek arep kepengin nganggo doa pandeng-pandengan sik. Nek wis pandeng mripate, kuwi wis lanang wedok maca Al-Fatihah ping 150. Ping 150. Heeh. Nek wis engko terus bareng ning papan tempat tidur. Engko nek sing putri wis bubuk, sing lanang mulai njejeri, sing lanang maca meneh ping 200 Al-Fatihah. Pripun Mbah keten niku? Kayak gajah diblangkoni kok, Nduk. Ngapa? Iso kojane ra iso nglakoni ya selak biar kok sampean ki aneh. Lho, kuwi seranane ngono kuwi kok selak. Ora selak anake do arep sekolah. Malah digugah. Rasido ya, Mbak. Nah, nek gugah ayu nejane ya kowe anakmu sing dhisik lanang apa wedok? Lanang, Mbak. Oh, gek arep lanang meneh. Nggih. Wah, kowe golek angel. Besok wedok. Oh, kowe golek angel sing disapih. Sapa? Golek anak lanang ki nek angel disapih. Ayo ora nek umur 2 tahun ya disape kok. Wah, lah anak wedok 2 tahun sapih leren. Nek lanang? Wah, arep tuwek kecok kumat kok ngayah. Kowe mesti nglakoni kowe. Wah, ya genah. Wong sampean kok mesti ngono lho ya ora. Iya. Kowe Lagune apa, Nduk? anak anu sing apa? Gubuk asmara nggih, Mbak. Oh iya, gubuk asmara. Kalih jenengan to, Mbak? Wah, beres aku ki nggon gubuk-gubuk ngono ki seneng aku, Nduk. Seneng, Mbak? Lah napa kok seneng? Lah ya eyup to. Oh. Sen alise. Alise pripun? Wah, cedak karo idep. Laris kok cedak karo itu. Lah iya apa cedak tungkaknya jenenge alis apa? Teneh kepancal terus. Ah nggih, wajan. Kaya bojoku gawe alis ngono kaya rekane ya arep kaya sinden-sinden men ayu ngono malah duawane ya nyocoki tanggane. Gawane alise. Pasang idep ngono arep jago nganti 8. Dadi malah kaya pasangi kelut kaya matane. Iya. Nggih. Lagune gubuk asmara ya, Nduk. Nggih, Heeh. Aku sik nganggo bawat iki. Nggih. Heeh, nggih. Kula napa Mbah Waluyo? Wah, aku sing ngrungokke kowe sing bawa. Kipas iki saiki ana sing nyuwun gubuk asmara saka Cah Ndang Maning, Cah Ndang Manis.
Oh, Japiyai Indang Manis. Ya diaturake. Nggih. Apa pancen tenan ya Mbak nek wong meteng ki ketok ayune ya. Ketok ayune terus suarane saya banter. Piyai sepuh nak ngendikake ngono kuwi ta? Nggih. Oh. Terus suarane mesti saya meteng tua, saya banter suarane. Sebabe? Lah diwangi sing jero to ora Lingsam lingasam yanake mutan neno lelampahan kang aku iso nyewa sarung iki. Nyewa apa? Niki sarunge Katam lho sing tak nggo iki. Sarunge sinten? Katam wong kanca kula mriki ya gandeng kula nganggo celana panjang kene nyilih sarungmu engko 500 sama aku ngono. Lho. Dadi kula nyewa sarung niki mengke 500. Lah kok wis ngarani sik ki piye mongko lek njagani ming 250 ya. Waduh wis cilaka iki. Nyata merasida wis tak anu. Ya wis kok tak tombokane aja kuwatir. Aku ku pradah kok. Padake cah tipis. Cah tipis. Ya. Tresno tulus nadyan nengku buk asma Kiyono sing nyuwun lagu Podang Kuning kangge sangu ngluruk teng Blitar. Oh, nggih. Kok disendikane. Nggih, iya nak. None. Mangga. Yen liwat aku kelingan kupakae biyen bangun Napa? Gumun aku lambe kok iso berkibar kaya ngono.
Iya. Iya. Ayen lewat aku kelingan. Wah, iki. Kupukan. Bede tanggo lereng. Ayo. Jaga kebak tulisan warna abang tondo tresno tenang besok orang bakal lali aku pukahe kepasrito tengah wengi dengan digagian matur nuwun karo Mbak Walia direwangi nyanyi kok ya. Pun nggih, Mbak. Iya, matur nuwun ya tak dongak-dongake lancar ya Nduk ya, sehat. Nggih, Mbak. Anakmu nek kowe njaluk lanang ya lanang tenan. Amin. Jane kowe iso di USG ketok lanang borong wis tau di USG? Urung. Ya sesuk ke USG ki. Oh, isih cilik. Dereng ketok. Urung ketok. Kene nggon aku ke cilik kowe ketok. Moga Ora ngawur kaya. Jenenge di USG ki ya wis 6 sasi 7 sasi kae di USG oh, men ketok bayi. Ya wis ngenteni nduk aja kesusu. Iya, wah matur sembah nuwun. Heeh. Ki ana sing nyuwun meneh reng. Apa? Podang kuning. Ki sing ngarep ngluruk tekan Blitar. Nonton tekan Blitar sesuk. Heeh, ya wis ben ndak apa-apa. Ya. Kowe saking tresnane karo wayang kok ya terus? Ya. Sinten sik nyentikani? Ayo sing ngurung-ngurung kuwi Mbak Tatin. Ayo Nduk, Tatin, ngene Nduk. Ya. Halo, kae. Fansmu wis Tatin. Aja nglangkai wedang jeruk ndak saya kecut. Kok iso? Nah, ya mbuh pancen ngono kuwi kok wedang jeruk. Ya. Sekang dalu, Mbak. Ya, piye Nduk kabare? Sae. Ya, syukur. Jenengan pripun? Ya, kaya ngene iki sehat, isih iso kocah, mamah genah, ya ngono kuwi. Cik, tetep tua. Tetep tuwa ki awet tuwa timbangane kek dar gitu. Apa dar? Dar ya kaya ngono kae lah. Nggih. Ya kowe ngaturke podang kuning. Heeh, Nggih. Harus sik nyuwun iki Tin, podang kuning. Ya. Oh nggih. Ya mesti kangkane. Ngapa e? Kowe kok guyu ngapa ora ana? Mboten, Pak. Ora kok. Ora piye-piye. Ya, iki saka Mas Menore sing nyuwun. Hei, jak omong kok. Nggih, Pak. Pripun? Saka Mas Menore sing nyuwun Nggih, Mas Menor ya. anu arep bablas ning Blitar, Dek. Anu wonten sawere mboten? Ana, nya. Ndi? Tampan ana, ora bakal. Pinten, Pak? Ha iki lho receh-receh nyepuluh-nyepuluh iki. Nya 50 iki. Yang kok kena nggo pipis. Wah. Ten nganu lho. Arep tok nggo lamu. Ini rada saru lho arep ketoke ngene. Karo ngene tak ngene iki. Ngene iki napa, Mbah? Alah ku nek di rasak-rasake rada saru iki wis rasah-rasake wis.
Ameng rada kok. Nah iya. Ya nganggo bawa apa langsung? Wah, wis liyane dolan njaluk duit ati yo njaluk dhewe. Ya kudu eneng sing njaluk tembangane wutuh. Nggih bawa mboten Pak. Manut nganggo kok ya. Kok dibawani sing apik sing. Nggih, kula nek bawane rapati anu ya. Ah ya ora apa-apa nggawa buku karo papan tulis esuk. Cekelke, Mbah. Hanya ngaling-alingi wasedya wayangan malah kowe sekolahan. Lah ya rumah aku kok ora. Aja diwalik-walik engko ndak ilang. Lah iki catetan ndrok seprapat. Wah, kleru ndek. Oh, kleru. Oh ya bener ding ya. Kita catetan buan warung. Danggone. Ya gawe yo. Iya. Si Nadian ngono. Nggih. Apa sih, Pak? Nadian wujud mung peksi. Jenengan bawane. Lah aku mung maca iki kok dadi kon bawa. Ya. Nadyan wujud. Ya nyanyi wis malah gur maksud maksudnya. Ameng nyekeli kok dadak do obah-obah iki aku ngerti maksudmu. Gak. Piye? Aku ki ora arep kepiye-kepiye mengan. Agawe talining berantar. Sing dilarasi sing anu. Nadian wujude ming peci arep wujude ming manuk ning iso dadi naleni katresnan. Manuk apa ya? Ha ya wis kuwi diwaca terus. Ku aku sing jelaske. Alus manis tur mrak ati. Cakepane cetha. Alus, legi, alus manis to. Alus legi tur merak ati. Oh, gregetake. Wis no. Wis nu menengah antil lho kowe kemanan. Ceceki wae kowe. Wasuwi anggonku. Wis suwele mung ngubengi jagat bebasane. Golek isi podang kuning. Goleki manuk sing kuning podang kuwi mau. Nek ireng piye? Wah, kuning wae. Iba bunga ing atiku. Dah senenge atiku. Nyanding bisa dadi tombo. Arep meng nyedak manuk iso dadi obat. Wedang kuning. Ya. Rada maju, kene iki jemek sapa sing ngutahke wedang mau. Yen liwat, wis ngawur kuwi gubuk asmara. Oh iya, ya manuke kondange nang gubuk. Heeh. Ya. Oh iso aku aja meneh podang kuning podang ireng wis iso aku ayo. Iso awan ning omah wis ora kerasa.
Sing penting pun nderek tirakatan. Nggih. Monggo karajengaken. Ampun mulih, ampun bali sik. Oh nggih, nggih. Ngenteni aku. Oh nggih. Wah iki ngededek iki. Arep tok jak ngomong kok. Ya mbok menawa aku dhisik nduduran rokok sak wadah. Ya. Ampun njur rokok ora. Ki lho Ndara Janaka kok malah ketingale Sungkawa ing galih. Bapak kok ya ngetutke nang mburine wae. Ayo mbak aku ora ngerti. Janeng yaning talaka ngati langit Mambang tanpa sulan upamaneka lintang tulya kusumayana sumawur Semarika den prayitna semulirus
Samuriras eko balik Ndara enten apa Gus kok katingal sungkawa penggalipun Den kula nyadong dawuh Dara Kakang Semar kula nalika semana aku entuk sasmitaning Jawata yen to dewa bakal nurunake kanugrahan telu peranganing kanugrahan ya kuwi wahyu kaprajuritan wahyu katentreman ingkang katelune wahyu pulung ratu mongko Janaka wis entuk sasmita tinanggenah ngupaya tumurunning wahyu nanging nggo seprene durung ana pepadhang bakal menyang endi nggonku ngupaya kanugrahan Kakang Semar ampun terus nglokol to Den titah diwenangake budidaya nek sampeyan gampang lukro penggalipun ora entuk pepadhang tempun ditumuruning kanugrahan niki mengke mboten sae kedadosanipun mila monggo dipun luru kemawon dipun upadi nek perlu sarana priatos mlampah sak puruk-puruk kanthi cara mekaten mbok menawi pikantuk kanugrahan Ndara miat langening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot tahan padang kasoran bacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga Yoto Kakang Semar yen to pancen kaya mangkono aku nedya mlaku sak puruk-puruk mbuh menyang endi nggone bakal nemokake kanugrahan Kakang Nayantaka niku langkung prayogi Ndara monggo den kula dherekaken Semareka den prayitna semurires Semareka den prayitna semurires eko balik Dityani Gandayani Trisanya Purnama sasi aku kok melas weruh ndaraku entuk sasmita wahyu ning durung karuan kedunungan wahyu merga ora iso nemokke ning endi bakal tumedhaking kanugrahan No Gareng Petruk Bagong dalem Pak piye Pak kowe gelem bantu ndaramu apa ora terus kula kenapa Pak terus aku kon ngopo kowe raga telu tak dadekke siji waduh piye Truk wis manut wae ya Kang ya pokoke manut Semar ki wong pinter kok tenan raga telu dadekke siji maksude Pak nyawa telu tak dadekke sak nyawa waduh atene aku modar piye Gong manut wae wis pokoke ora usah dadak krokes apa krokes ora usah dadak protes tak suwunke kersaning dat kamurweng dat muga-muga ketekan penjangkaku tole Dityani Gandayani Trisanya Purnama sasi gilaraning tengah latar eling-eling titising Sang Hyang Bathara Ismaya sak ciptane dadi sak sedyane ana ilang wujuding Panakawan tetiga Nala Gareng Petruk Semawana Bagong ical wujuding putra Kilara Semar Badranaya ana
Gajah duwe panggo sak gubuk penceng gedene. Iki kok sumpek banget ki ngapa temen? Ora iki aku dadi bengkok iki ngapa, Gong? Waduh lah aku kok malah tekan mburi dhewe iki piye iki? Kowe tak dadekke gajah. Wah, Reng. Truk. Kowe karo aku didadekke gabah. Wah. Oh budhek ora gajah. Hah? Gajah. Aku kok kaya tanganku menjulur mengarep ki telale wae ya. Coba tubahke. Oh iya, telale. Sikilku sikil ngarep. Oh. Aku malah neng mburi ngene sikilku dadi sikil mburi. Tanganku kok dadi teng telekuk ki buntut apa ya, Tru? Heeh. Oh, ngene kok. Buntut iki nek tak ngake kok kaya ana cendelane cilik ya, Tru. Kuwi bokong, Rang. Oh, caidan ora. Bokong ta iki, mulane kok pading. Kowe engko semise lho nek nggo nelek. Aja nelek. Gajah. Kula, Pak. Kowe tak kongkon mlebu Ngastina. Nggih, terus gawenen Dewi Banowati mlayu saka negara Ngastina. Oh, nggih, siap. Lah terus kula jenenge sapa? Kowe nganggo jeneng Gajah Binggala. Gajah Binggala. Iya. Wis gage. Mangkat aku tak nderekke bendaramu. Pokoke iso ora iso kowe kudu iso gawe playune Dewi Banowati. Siap, ngestakake dawuh, Pak. Mangkat saiki. Mangkat saiki Ponokawan.